Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing sugeng mirsani ingkang kula hormati Ibu Yuda selaku penilai drama Gurita. Tepangaken kita saking kelas 12 IPS kalih badhe dipunlampilaken pentas seni drama Gurita ingkang temanipun sak lan paceklik. Bilih mengke wonten kelepatanipun saking kita nyuwun agunging pangapunten sugeng mirsani. Duduaraan dipraku saka buwan sepisamo eso umur-umur iki ana ngalor mung liwat ngene dukuan rejo direjani kumne parikumo renyahing Anakku, puloh-puloh wis bojoku lan bojomu, kowe ora menangis sego beras anyar, ora weruh biyomu nunggu pari teles. Tak golekake pangan tekan ngendi-ngendi.